Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nasu wal hijaratu 'alaiha malaikatun ghiladun sidadun la ya'sunallah ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Shadaqallahul azim. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid asatidah ingkang tansah kawula hormati nun ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Agus ingkang tansah kula hormati nun inggih ingkang tansah kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Al Ustaz Muhammad Yusuf ingkang tansah kula hormati nun inggih ingkang tansah kula ta'zimi. Dumateng sedaya para rama kira pangamban-pangambating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa, desa Karangrejo, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Didi Puji Leksono selaku PC Kepala Desa beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sedes, Bapak Kedis, Bapak Ketel Kemri, Bapak Kedua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT, wonten ing tlatah Karangrejo ingkan tansah kula hormati nun inggih ingkan tansah kula mulyakaken. Wabil akhos anjeh matur nembah nuwun bae. Masya Allah nikmate dadi mumpuni orang jaluk diparingi wurung diunung wis dibukakno tutupe dhisik siji loro telu papat limo niki anu kan giatus napa kepripun iki. Masya Allah niki tanda berkah rezekinipun Bapak Lintang sak keluargi, mudah-mudahan berkah makmur dunya akhiratipun amin Allahumma. Wabil akhos dumateng sahibil walimah sahibil hajat panjenenganipun Bapak Wusono Prameswara kalian Ibu Dewi Muktio Rini sak keluargi, mudah-mudahan Bapak Lintang Ibu Dewi sak keluargi dipun dadosaken keluarga ingkang mawaddah warahmah wasakinah, dipun paring griya ingkang saleh lan salihah, dipun paring rezeki ingkang murah ingkang bananda dialova klanara larasati, ugi dumateng Ananda Aleha Linggar Cakrajaya ingkang fa insyaallah Ananda Dea kalian Ananda Ega leres-leres dados lare ingkang saleh salihah, dados lare ingkang qurrata ayun, dados lare ingkang ahlul Quran miguna mongking agama nusolan bangsa amin Allahumma. Wabil akhos dumateng keluarga besar Ibnu IPPNU Fatayat Nahdlatul Ulama Ranting Karangrejo, Muslimat Nahdlatul Ulama Ranting Karangrejo, ugi dumateng GP Ansor. Wabil akhos dumateng Rencang Banser ingkang tansah kula hormati nun inggih ingkang tansah kula mulyakaken. Boten supe dumateng jamaah Simtud Duror saking Ibnu Karangrejo, Ibnu Jogja, ya Jogja pojokan saja. Ibnu Kesesi ingkang tansah kula hormati nun inggih ingkang tansah kula banggaken. Bapak Ibu para tamu undangan, para Bapak Haji Ibu Hajah, para ibu-ibu sing sami ngadeg, muga-muga imane tansah jejeg. Sing lenggah gleasah muga-muga tansah ahli ibadah, tansah kula hormati. Gusti Allah ngendikaaken tusabbihu lahus samawati sab'u wal ardu wa man fihinna. Ternyata langit pitu lan sak isine makhluk teng alam dunya kabeh padha bertasbih dumateng Gusti. Dinten menika panjenengan kepanasan nganti keringeten, lenggah ngleasah, niki pun tanda ciri-ciri bawang alam dunya niki pun lagi tasbih kalih Gusti. Berarti panas niki nikmat saking ngarsane Gusti Allah, ken disyukuri ben tansah zikir karo Gusti. Bu, Ibu yang di seberang pulau sana, yang di belakang pohon jambu, assalamualaikum. Masya Allah niki sing iklan kathah Bu, iklan truk, iklan motor, iklan doplak barangan, odong-odong sekalian liwat. Kita harus saling memaklumi nggih Bu nggih. Yang pertama kita juga menggunakan jalan umum, maka kita kudu saling pengertian. Begitu luar biasa Pak Lintang diguyubi kali warga masyarakat langkung penting mali niki Pak Banser luar biasa. Tepuk tangan dulu dong buat Banser Kesesi niki.
Masya Allah, ikhlas mboten nonton rasa pamrih gini bertugas dados TNU. Napa bu? TNU tentara Nahdlatul Ulama. Jangankan bayaran, jangankan gajian, wong kadang-kadang rokok bera metu. Sing ikhlas nggih Pak Banser, mudah-mudahan ngrewangi hajatipun Bapak Lintang ugi kaparingan keberkahan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Onten pangandikan Pak Lintang, Bu Dewi apa Bu Rini niki? Bu Dewi. Onten pangandikan Al-Wadud Dainun, janji adalah hutang. Yang namanya utang wajib disarutangi. Sedangkan nazar adalah utang kali Gusti Allah, niki mboten sembarangan. Bahwa ternyata kita belajar saking ontene nazar, ngomong kuwi kudu nganggo waton. Aja mung waton ngomong. Mulutmu adalah harimaumu. Keselamatanmu ya tergantung lambemu. Mula ngendikane kudu dicoba. Wis dina-dina jilbaban, dina-dina ngaji ngomong sing hati-hati. Ti Siti rungokno, Siti. Fatayatan muslimatan dina-dina, tapi kok tutuke karo wong lanang ngomongnya kasar ya maneman gone ngaji. Aja seneng nyentak-nyentak barangan. Belajar kanthi nazar berarti ngomong setiap ngomong kudu nganggo waton. Bu Dewi, Pak Lintang sak keluargi. Sebut diarani nazar. Nazar adalah ucapan janji karo Gusti Allah yang ketika dilakoni harus mendatangkan kemaslahatan, mendatangkan kemanfaatan. Dados mboten saged diarani nazar, menawi nazar niku dilakoni kok nggawa madharat, nggawa barang mubah, sampai-sampai mboten beto kesaenan, malah isine kok dosa, niku mboten saged diwastani nazar. Salah satu syarat nazar adalah ucapan ingkang sae sing waune hukum awalnya sunnah utawi fardu kifayah, tapi nek diucap ndadekaken janji nazar maka harus dilakoni hukume malik dadi wajib. Contoh, ya Allah, ngesuk nek anake kula ranking setunggal tenggene madrasah, kula badhe nyantuni bocah yatim. Bareng putane ranking setunggal, maka kudu nglakoni sedekah nyantuni bocah yatim. Sedekah hukum awalnya adalah sunnah. Tapi nek wis diucap dadosaken nazar, maka sunnah niku malik dadi wajib. Bareng anake ranking siji, kudu nyotakoi bocah yatim. Contoh malih, hukum awal fardu kifayah. Contoh sing fardu kifayah ngresiki masjid umpama. Ngresiki masjid saking barang najis niku hukumnya fardu kifayah. Fardu kifayah niku adalah sesuatu amalan yang harus dilakoni, tapi nek is ono sing lakoni maka kita sudah gugur kewajiban fardu kifayahnya. Maka bersiaken maaf barang najis tenggene masjid niku hukume fardu kifayah. Tapi nek wis keucap dadi nazar, maka fardu kifayah niku berubah menjadi wajib. Contoh, ya Allah, nek anake kula mlebet teng kene pondok pesantren, maka kula badhe ngresiki masjid ngesuk arep salat Jumat. Barang putane ketampi teng kene pondok pesantren tenanan, maka ya kudu bersih masjid sak bersih-bersih. Niki kita belajar. Maka syarat nazar geniku ucapannya harus jelas. Gak boleh yang namanya setengah-setengah gone ngucap. Contoh, ya Allah, sesune anake kula iso lulus khotam Quran, kula badhe nglakoni puasa 7 dina. Tapi nek kuat sih. Wis ana tapine, mburi ana sieh. Tapi nek kuat sih. Akhire Gusti Allah yo njur batin genae. Amongko yang namanya nazar niku ucapannya harus masuk akal. Yang kedua memang kudu bisa dilakoni. Enggak bisa yang tadinya hukum awal wajib diucap dadi nazar niku mboten saged. Contoh, ya Allah,
sesuk nek anake aku bisa ranking siji ning gene pesantren, amangka kula badhe puasa Ramadan 30 wulan. Ya namanya puasa Ramadan kan bagi umat Islam lanang wadon ki hukume wajib. Tapi kok angger sampai diucap dados nazar, niku mboten saged diwastani nazar karena hukum awalnya adalah wajib. Lah sakniki kula badhe cerita Pak Lintang niki. Lah Pak Lintang kagungan nazar niki indah sangat. Saking sabare Pak Lintang kalian Bu Dewi antuke rumah tangganan bina sampai gangsal tahun. Ternyata Pak Lintang niku dipun paringi ujian sabar, gini ku dereng kaparingan momongan. Jenenge wong nikah nganti tahun kok bojo durung meteng-meteng, mesti pikirane ki luar biasa abot. Delo-delo tanggane takon, "Wi Dewi wis isi apa durung?" Ketemu nang, "Wi Dewi wis meteng apa durung?" "Ya Allah, bojo tau nang kok ora meteng-meteng." Mesti beban mental. Ono bae tanggane sing takon ki sampean sing mandul apa bojone sing ora urip. Beban mental yang luar biasa. Namanya wong nikah tahunan bojo kok sampe ora meteng-meteng. Mesti niku beban tekanan batin luar biasa. Mula sing dadi tangga takon aja nyelak kutrak. Takon aja nyengiti, takon aja sampai gawe sakit hati. Kok ono tanggane kaya kasuse Bu Dewi, aja sampai takon isi siapa durung. Didongak namawon Wi Dewi. Jenenge wong rumah tangganan ya ujiane warna-warna. Ono ujiane nikah nembe rong minggu, metange patang wulan ono. Elah ya kok tadi ngerasani ya. Sampean semanten ugi lagi diuji karo Gusti Allah. Wis nganti tahunan kok durung hamil-hamil gak popo Wi Dewi. Muga-muga sabare sampean, sabare garwane jenengan, dadosaken barokah pahala kangge panjenengan sak keluargi. Kuwi tangga sing apik. Ning nyatane Pak Lintang Bu Dewi nggone ikhtiar ya luar biasa, dungane ra pedhot, salat imam wektune gak ketinggalan bengi tahajud nganti batuke benjut. Saking kepingine diparingi momongan, entek pirang juta mawon yo dilakoni nggone berobat mertamba, njaluk donga karo kiai, njaluk banyu kari para sesepuh para masayikh dilakoni. Entong puluhan juta mawon kepingin saking dene kepingin duwe anak sing karo miring sing karo melumah. Ndean ngaku durung pernah tumon. Ya sing penting wis halal iki sah menurut agama dan pemerintah. Jenenge wong bebojone wis pirang-pirang model dilakoni kok dereng-dereng dipun paringi momongan, ya niku tandane ujian saking ngarsane Gusti. Bareng wis dipun paringi putra momongan niku ya bentuke ujian, Bu. Kangge sinten? Kangge wong-wong sing padha beriman dumateng Gusti. Anak ujian, istri ujian, dunya niki ujian, kabeh wonten ing bumi adalah ujian saking ngarsane Gusti. Mula Allah ngendikaaken al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Yang namanya harta, namanya anak, zinatul hayatid dunya, perhiasan teng alam dunya. Jenenge tiang sepuh dipun paringi anak, masya Allah kebanggaan yang luar biasa. Betul leres. Maring sawah gawane apa, maring sawah gawane rantang, urip berkah uripe sapa, urip berkah uripe pak
Lintang ngono kuwi putih rewangi aku. Jenengan wis ngucape lintang-lintang burine ngono. Ulangi-ulangi. Maring sawah gawane apa? Maring sawah gawane rantang. Urip berkah uripe sapa? Urip berkah uripe Pak. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Ala Yasin Habibillah. Sareng salatullah ala Taha Rasulillah. Foto ana jamur ning dhuwur layang. Urip makmur uripe sapa? Urip makmur uripe Pak. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ana kayu ning dhuwur apa? Ana kayu ning dhuwur setang. Bojo ayu bojone. Bojo ayu bojone Pak. Salatullah salamullah. Kowe sapa tuku sukun bali kerja. Urip rukun uripe sapa? Urip rukun warga karang. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ana sawah duweke sapa? Ana sawah duweke jilbab ijo. Urip berkah uripe sapa? Warga berkah warga karang. Salatullah salamullah Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ana jamu jamune apa? Nginum jamu lebar bojo. Wadon lemu wadone sapa? Wadon lemu wadon karang. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Bu, ibu, kita belajar saking Pak Lintang mangke niki sampun maringi pituah dumateng kula panjenengan nyontoni nyebar kupat luar. Wah, niku radi jarang-jarang niku. Mula wau kula dipun tawani kalian Pak Lintang mumpuni niki sampean sing nyebar kupat luar. Mboten-mboten, soalnya kula dereng bojo niki kula. Justru kula ngarep-arep ben kena sebaraning kupat luar niki. Kena beras kuninge ben cepet rabi kula. Akhire dalem pasraken kali Bapak Ustaz Agus Junaidi sale ngemu ateges luar biasa. Beras kuning dibungkus kali Janur. Janur niku
diswastani jannah lan nur. Nur kuwi cahaya, jannah kuwi swarga. Dados janur niku kersane dados cahayaning swarga. Ana beras kuning niku mertandakno kemakmuran. Dados mangke niki sampun dipun berkahi nikmat saking ngarsanipun Gusti Allah. Gini ku nikmating swarga, jur kemakmurane dipun sebar dene masyarakate yo kaparingan keberkahan wasilah lantaran hajate Pak Lintang. Amin Allahumma. Bu, ana wingi tanggane kula ndek nazar, ya padha hampir mirip kali nazare Pak Lintang, tapi nazare rada unik. Dheweke niku putrane kawit alit mriyangen mawon, wis diobati ari ngendi ngalor ngidul ngetan ngulon dijaluk kidung karo sapa wae, mboten mantun-mantun. Akhire Pak ngucap, "Lek, kowe bocah kok mriyangen bae, sesuk nek kowe bar sunat mriyangmu mari tak tanggapno mesin senso." Kejadian niku tenggene tanggane kula. Lah ternyata bareng bar sunat, sunate yo mari, jur alhamdulillah mriyange yo mari dijabah karo Gusti Allah. Jur badhe nanggap mesin senso tanggane nglaruwe. Kang, kaya ora ana tanggapan liyane. Ya mosa nanggap kok mesin senso. Akhire niate diwurungaken. Bareng niate diwurungaken, anake mriyang malih. Akhire jamel surat pernyataan tenggene desa, akhire tenanan nanggap mesin senso sing disepeker. Lagi ora disepeker mon serune luar biasa banter. Lho kok disepeker sedene muput yo tanggane sing semaput. Jeng sedina muput niku. Akhire dhek ndek prinsip kesinten nazar jare ana pangandikan alwadud dainun. Janji adalah hutang, kita sarutangi tenanan. Nggih pancen. Tapi nek wis kewetu ngomong ngaten niku, kok wis ana sing negur ngelingaken. Puniku adalah ucapan yang membawa mabarat, nggawa barang sing boten sae, maka saged disarutang kanthi amaliah ingkang sae. Contoh, disarutang kanthi negakno wong 40 kangge acara syukuran guguraken kewajiban nazar. Saged diganti malih kali amalan ingkang sae, kali poso untawi nyantuni bocah yatim-yatim piatu. Akhire kita belajar saking kejadian menika, inggih pun menika berkahe Bapa Lintang kagungan nazar, Masya Allah tenanan dipun ijabah kali Gusti Allah. Pertama sakjane niki nazar, nek aku diparingi anak ya Allah, umpamane jenengan maringi kathah niku sing kula arep-arep, tapi umpamane kok panjenengan ngersakaken namung maringi anak setunggal, kula badhe ngawontenaken syukuran ya Allah. Ternyata syukurane 1 tahun yang lalu pas lahirnya anak pertama nggih pun menika Ananda Dea. Tapi ternyata keterjang corona, akhire nganti meteng maning. Lho kan niki luar biasa. Niki berarti dendet-dendet berkah saking ngarsane Gusti Allah. Gara-gara keterjang corona mboten saged ngawontenaken pengajian nganti meteng maning, guys. Cabang bayi menika adik Dea nembe kawan sasi wonten ing alam donya. Alhamdulillah langsung disusuli kali adik edek deyang geniku Mas Ega. Masya Allah mboten kesundulan mboten, insya Allah mboten kesundulan. Justru niki sundul langit berkahe Bapa Lintang sak keluargi. Dari estu-estu kaparingan putra setunggal sampai niki setahun berikutnya ngundang mumpuni durung kalaksanan kaparingan putra malih. Alhamdulillah
Lho niki kan tanda-tanda kekuasaane Gusti Allah. Bahwa sabar niku wong-wong sing iman takwa kali Gusti Allah ya tenanan dipun paringi keberkahan sing luar biasa. Muga-muga, muga-muga apa muga-muga? Wong kene muga-muga. Muga-muga Bapak Lintang sak keluargi kaparingan sehat panjang yusra, yusra ingkang manfaat ingkang barokah, dipun paringi dzuriyah ingkang qurrata ayun, dzuriyah ingkang saleh lan salihah, dzuriyah ingkang miguna mungking agama manusa lan bangsa. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Onje monggo silakan padha liwat nembe adol pitik ya Allah. Kepak kuku. Masya Allah. Nambe soko pasar karo nyangking piti. Woy mumpuni woy. Alhamdulillah. Ya klondere seneng. Cuma ngaji ngeten iki memang resikonya besar. Maka saya harap jenengan saling menjaga nggih Bu nggih. Napa malih jenengan ingkang lungguh teng pinggir margi niki Bu Dewi, masyaallah jenengan niku diguyupi kali piyayi sak desa niki Bu Dewi. Insyaallah niki nazaripun Bapak Lintang niki nazar ingkang sing beto kaberkahan kabeh. Allahumma amin Allahumma. Sallu ala Nabi Muhammad. Al-malu wal-banun zinatul hayatid dunya. Namanya harta, namanya anak, zinatul hayatid dunya, perhiasan ting alam dunya. Mulai yang namanya kaparingan putra, maaf niki nun sewu, kawit mulai damele mawon, kawit seorang suami mendekati istrinya niku kabeh ana adabe, kabeh ana ilmune. Supaya napa? Supaya kaparingan putra-putri ingkang salih-salihah dirahmati oleh Gusti Allah. Bareng sampun ngandut, ketika ngandutnya seorang istri niku pun luar biasa. Wong wedok kok hamil, masya Allah. Niku seorang istri yang termasuk riyadhah kali Gusti Allah. Wong wedok hamil niku diarani tirakat karo Gusti. Kenapa tirakat? Nggih, yang namanya wong wedok hamil israt wetenge rasane mules, enek nyel-nyelan, gegere lara, bengkek wetenge luar biasa nggone kontraksi apa meneh lagi-lagi babaran. Rasane ra karu-karuan banget Pak, tarwane nyowo. Apa? Dalam? Kaya wis tau, kaya wis tau. Lah ya apa cerita mati kudu mati diisi kan ora? Mosok cerita mantenan kudu manten disit kan boten. Mosok cerita meteng kudu nyicipi meteng. Kaya wis tau, kaya wis tau. Ki sampe lagi tak belani, Bu. Ora kena dijak kompromi tenanan. Kula matur ngaten ben njenengan lebih disayang karo wong lanang. Gitu maksudnya aku. Kaya wis tau, kaya wis tau. Kawit mulai ngidame mawon luar biasa rekoso. Musim rambutan ora tengah wengi jaluk rambutan. Rambut Pak, apa malah kok bulane bulan tua turu miring ora kepenak melumah pega kemurep ora dadi. Mlaku rasane angel, ora kena diuculno. Digawa kamar mandi ya mlebu kamar mandi, digawa dodok ya angel, ya masa dicopot dicantelno. Mula wong wedok hamil niku lagi riyadhah karo Gusti. Pancen wong wedok ya dianjurkan lagi hamil dikata-kata maca Quran, maca selawat, maca zikir, tapi ya kudu direwangi karo suami. Wong lanang bojone ya melu riyadhah. Aja sing maca Quran wong wedone tok.
Rungu kowe, Pak Lintang. Aja mung maculi tok. Sallu ala Nabi Muhammad. Nek sing estir lagi hamil, direwangi karo sing kakung, dikata-kata nggone tirakat karo Gusti Allah. Salat wengi aja nganti ketinggalan. Salat lima wektune mawon ya aja sampe diuculno. Yang namanya sing kakung kudu estu ngrewangi seneng maca Quran, seneng maca selawat, maca zikir supados tansah kaparingan berkah saking ngarsane Gusti. Mula teng Cilacap nggih kula, Pak PJ Kepala Desa. Niku wonten adat Kyai Nun Sewu. Nek sing estri lagi hamil, suami itu enggak boleh sembarangan mateni kewan. Temriki wonten adat ngeten apa mboten? Oh, sami. Tengginan kula, nek sing estri lagi hamil, suami itu enggak boleh sembarangan mateni kewan. Nembak manuk ora boleh, tapi ngemek manuk boleh. Manuke sapa? Manuk sing ana matane. Ngaji kok mriko-mriko. Nyetrum welut ora oleh, tapi ngemek welut oleh. Welut sing ana matane yo sartina. Ning arep dhewe salah pahaman. Sampai-sampai kecokot nyamuk. Nyamuke niku mboten pareng diteplak, mung digurah fuh ngono lho. Dicokot semut mbok sampai mat niku semut silite nganti jengking-jengking nggone nyokot. Mboten pareng dipites. Ternyata kesepan tenggen kula memaknai bahwa ketika sing estri lagi hamil, suami enggak boleh sembarangan mateni hewan, khawatirnya hewan yang disakiti, hewan yang didzalimi, mboten rido, mboten ikhlas, Gusti Allah pun mboten rido. Jur malah berdampak mboten sae kali jabang bayi sing lagi dikandut. Mula saking pun menika, niki maknanya luar biasa. Bahwa Islam teng tanah Jawa memang terbukti rahmatan lil alamin, kasih sayang untuk seluruh makhluk. Artinya walladzina yu'dzunal mu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa itsman mubina. Ana mukmin mukminat ora pernah gawe salah kok njur dizalimi disakiti, maka wong sing gawe zalim kuwi mau sejatine lagi memikul dosa yang nyata dan kebohongan yang amat sangat berat. Berarti artine lagi hamile wong wedok sing lanang mboten pareng sembarangan nyakiti hewan. Karo hewan mawon mboten pareng menyakiti. Apa meleh karo sak padaning menungso? Apa meleh sing wedok lagi hamil? Mula kenapa wajiblah namanya kepala rumah tangga mencari rizki ingkang halalan ingkang thayyiban. Golek rejeki ojo sampe mundut hakil tiang sanes. Apalagi kok ketetepan barang haram, karena niku semua akan berdampak kangge keluarga, karena apa yang kita makan niku mempengaruhi gerak aktivitas kita, mempengaruhi watak, mempengaruhi sifat, mempengaruhi sikap sak dinten-dinten. Wajiblah kepala rumah tangga matos rejeki setiap langkahnya di jalan yang diridoni oleh Gusti. Shallu ala Nabi Muhammad. Wong urip ning donya bebasane mampir ngombe eling lan waspada nyambut gawe sak mestine ya Rabbi bil Mustafa.
Allahi fijat Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Luar biasa niki rebana Ibnu saking kesesi. Anje kula sawer. Nggo tuku es. Alhamdulillah luar biasa niki mantan kemlicir. Keringat hari ini mantan gemobios. Nggih Bu nggih. Nikmat nggih Bu nggih. Sing sami kepanasan dinten menika insyaallah sedaya penyakitnya diangkat kali Gusti Allah. Mengucur keringat hari ini kangge ngelong dosa-dosanipun kita sedaya Allahumma. Amin Allahumma. Niki kira-kira ngajine sampai jam pinten niki Bu? Jam? Jam 1 sore. Masya Allah, dhuhure kene jam piro? Setengah kali. Kebiasane wong kene. Zuhur ke ngasaran, ngasar ke maghriben. Saking mriki mangke kula pindah teng desa apa kono ke apa ya? Ke Kuasen. Alhamdulillah saking Kuasen pindah melih mangke dalu kula wonten ing Purworejo Klampok Banjarnegara. Dados niki dipun bagi-bagi wektale. Dados nek ngajine teng mriki sampai jam 1 lho, mongko aku ning Kuasen jam pira? Lalu kudu adil Bu, moga-moga sampai pun acara mboten-mboten alan satunggal pun menapa dan sambut manfaat maslahah ugi barokah Allahumma. Amin Allahumma. Yang namanya kepala rumah tangga harus mencari rezeki ingkang halal ingkang thayyib. Karena tegene hadis dipun jelasaken sapa wonge kok maringi barang haram karo keluarga, maka daging yang tumbuh dari rezeki barang ingkang haram, nerakalah yang akan membakar karo daging badan kuwi mau. Na'udzubillahi min. Mula nek wong kok rezekine tansah golek sing halal, jangankan malaikat, tonggo tepali, lajeng lingkungan ana tumbuhan hewan, ki padha ndongak-ndongakno karo keluarga sing padha golek rezeki ingkang halal. Bukti nyata nek keluargane padha aling ibadah ngingu ayam, ayam sing dingu ya monine apik kaya ayame Pak Lintang anggere esuk kluruk monine apik pak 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 ayo padha salat mumpuni ana loro pak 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 as-salatu khairum minan naum mergo ayame sing duwe niku adalah wong ahli ibadah salat ora ketinggalan bocahe didokon ngaji akhire ayam sing bingung mawon nek waya subuh durung adzan masjid wis gugahi wong padha tangi kon padha ibadah niku ayame wong sing ahli ibadah beda karo ayame wong ora pernah salat salat babar plotas pengajian radoyan ngomongnya Allah watake Allah sipate Allah senenge patu pamer pelit bedhetil kucring jelantir resis kaya pilku Daniel ngingu ayam ayam sing dingu yo monine ora apik ngajake ngajak boros tangine kawanan sabane nang arep lawang munine ora apik pak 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 tuku rokok nang arep lawang mali crit pak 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 tuku rokok mangke anggere digusahke ayame mlayu-mlayu nguber-nguber dhere anggere derene kena balik mali ning arep lawang crit pak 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 tuku rokok
akhirnya sing kakung tangi turun golek diudut ora ketemu-temu. Sidane pitike didol nggo tuku rokok. ngajak boros. Selain apa keluargane ora padha ahli ibadah. Beda karo keluargane Pak Lintang ahli ibadah. Salat imam waktu ora ketinggalan, kelakon akhlake sae, amal liyae nggo sae, seneng gawe amal soleh. Sampai ngingu manuk, manuk sing dingu ya monine apik ngajake ngajak bener. Ora mung manuke Pak Lintang, manuke bapak-bapak mriki. Manuk sing ana matane. Sing kula masuki manuk dara. Mriki wonten manuk dara mboten? Diwastani manuk napa mriki? Oh sami nggih, manuk darane bapake. Mergo keluargane ahli ibadah, manuk dara sing diumumine apik. Isine malah zikir, isuk-isuk manuk dara ngene tawud. Tawud. Tawud, sur petuduk. Petuduk. Aja salah paham. Maksudnya petuduk karena keluargane rajin ibadah rezekine metuduk, rezekine barokah gitu maksudnya aku. Dikira petarak petuduk nopo sih? Keluarga sing aling ibadah ngingu manuk-manuke pun munine zikir. Beda karo keluarga sing orang ibadah, sing dingu manuke dara, angger diberno senenge menclokan. Munin ora apik ngajake boros isuk-isuk ngene meneh tekentek nempur. Mergo napa sing duwe manuk nembe dahar. Ning nembe dahar rasane ngelih malih, ora ana cukupe. Akhire nggone golek rejeki ngangsa, ngertos ngangsa napa mboten? Sampe iki napa? Oh iya. Kelalen. Sebelah aku yang jeneng Niki melune Pemalang apa Pekalongan? Oh iya, Pekalongan nek ngomong belakangnya kan pakai ongge. Cara cilacap ngangsa, cara meriki. Cara cilacap gula, cara meriki. Oh. Cara cilacap randa, cara meriki. Oh. Berarti nek cara Cilacap kentang, cara mriki kentong. Kentange wong kesesi atos. Shalawat ala Nabi Muhammad. Mergo keluargane orang ibadah. Nggone golek rejeki niku yo diparingi kata yo rasane kurang mawon. Mboten berkahi karo keluarga. Nggo nyekolane anak-anak di sekolahnya cenakal-nakal. Ora gelem ngaji. Diomongi senenge bantah. Soale napa rejeki sing digolek teng bapake niku ketetepan barang haram. Nauzubillahi min. Padahal lengo ya lengo, banyu ya banyu. Lengo kan? Dudu lenga kan? Nah, aku wis pinter aku saiki. Lengo ya lengo, banyu ya banyu. Banyu kali lengo sipate padha. Podo-podo cair, ning sinosa lengo kali banyak podo-podo cair, lengo kali toyo apa toya? Toyo. Banyu kali lengo niku podo-podo sifatnya cair, tapi lengo kali banyu iso kembul, ning ora mungkin campur. Mesti kalis. Leres bu? Podo kali anak kita. Kalau dari rumah sudah didasari rezeki ingkang halal lan thayyiban, rezeki ingkang diperidhani Allah, ugi rezeki ingkang bersih, maka sesuk anak gede mbok merantau ning sangkan parang golet ngilmu, golet rezeki, golet maisah, lagi merantau ning kono kok kembulan karo tukang mabuk, ya ora mungkin kecampuran dadi tukang mabuk. Salena podas pun dados banyu. Mbok kembulane niku kali lengo, lengo pertalit, lengo dekslet, lengo solar, lengo Jawa, lengo jelantah bekas nggo goreng gesek paribasane. Gesek ngertos gesek mboten? Cui. Cara mriki? Pindang. Padha. Sami, Mbah. Angge Mbah Nyai ya Allah. Mas sepun iki
gigine wajane kantun no sampun telas ya. Ana iki mumpune wong anggere wis tuwa. Rasane ra karu-karuan. Ngaji sedelo rasane bengkek. Bokonge panas. Kempole kenceng. Dengkule manteng ya. Anggere wis tuwa rasane ngene iki malah mau mangkat ngaji. Malah mangkate keri dhewe mula ora kebagian manggon sing ning kono. Aku ndusel-ndusel. Sol-solan jadi alhamdulillah malah weruh mumpuni malah ini ngarep dewe arepan mau mangkat rodo keri karo kanca-kancane soalnya aku ngguni mangkat ngaji keri nganggo katok angel nemen tinggo ya Allah aja boleh bisa nekatok angel tinggo lewangan nubolongan si tinggo si kilur pantesan keserimpung-serimpung bahaya. Mbak Putri putra sedaya pinten Mbak Putri? Kata pinten iku? Pitu alhamdulillah aku anake pitu mumpun. Jane kepingin tambah maning tapi sing lanang ora gelem mumpun. Masyaallah, sing kagungan putra, sing sampe kagungan wayah, mudah-mudahan bocah-bocah sing urut nang ayun. Sing sakit nyelamataken tiang sepuh dunya akhirate. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bu, mados rejeki kudu sing halal. Karena apa sing dipangan karo keluarga niku dados energi. Energi niku sumbere teng pundi? Teng jantung. Jantung tugasnya napa? Jantung adalah memompa darah ke seluruh tubuh. Maka nek sing dipangan niku halalan toyiban, halal kuwi sing diridoni Allah, toyib niku sing sae nggo keluarga. Maka apa yang dipompa teng jantung diedarakan ke seluruh tubuh niku sel darah yang apik. Mergo darahe sae berarti ruh pun sae. Karena ruhnya baik, maka setiap aktivitas pun yo tumindake sing apik karena ruh pun sae. Ngomongnya ya ngomong apik, tutuknya nggo matur ya matur sae. Sak keluargine, sak bojo, sak putra-putrine. Senenge tumindak teng dalan sing diridoni Allah karena ruweh sae, karena apa yang dihasilkan oleh suami rejeki maisah ingkang halalan, ingkang thayyiban. Tapi nek seorang kepala rumah tangga mencari rejeki kok sampai ketetepan barang haram, maka apa yang dikonsumsi oleh keluarga berarti dados darah yang kotor. Mergo darahe kotor, ruweh pun melu kotor. Akhire pikirane nggo mikir sering mikir kotor. Talingane nggo ngrungokno, senenge ngrungokno barang kotor. Tutuke nggo matur, senenge ya matur barang kotor. Setiap langkah pun tumindake barang kotor. Ning terkadang teng masyarakat do salah paham. Bocah nakal pasti akhir-akhire dilebokke karo pondok pesantren. Tukang mabuk sampai maaf hamil di luar nikah mesti pondok pesantren ki nggo buangan. Sakjane niki pengecehan karo pesantren iki. Aku sebagai santri jane ra trimo aku. Selain apa terkadang ngombok namun terkadang rata-rata teng masyarakat. Mergo teng sekolah negeri ki bocah nek nun sewune hamil di luar nikah wis ora ketampa, biasane dibuang teng ngene pesantren. Bocah nakal tukang mabuk cah nyolongan preman sampai mabajingan tengik wis bajingan ketambahan tengik sak nyelawase nggone dadi bajingan dilebokke ning pesantren terus pundi. Oh Jawa alhamdulillah Jawa sejane wah niki dipun paringi nikmat wau pance diawali kali ayatipun Gusti Allah tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihinna. Ternyata langit pitu sak isine makhluk sak ngalam dunya ki melu tasbih karo Gusti Allah. Hari ini diparingi panas ya sekalian diparingi udan. Berarti kan niki tasbih zikire alam karo Gusti Allah, betul Bu? Angge ingkang ngasta payung, payunge digarake. Sing mboten beto payung monggo badhe matur lokasi sekeca kula badhe mempersilahkan teng mriki boleh. Nggih, Pak Lintang, ngapunten Pak PC, Pak Kiai. Amargi pancen situasine ra darurat. Wis direwangi kalau minggah makene iki jam 11 kurang seprapat. Mudune jam 1 sore.
Masya Allah, saya tidak bisa membayangkan Pak Lintang amplopi dawane kaya ngopo. Boten-boten sing dimaksud sing dawa amal pahalane. Amin Allahumma. Turunnya hujan mudah-mudahan pertanda turunnya malaikat hari ini. Ya karena diparingi panas, diparingi udan, malaikat turun wonten ing bumi nyatet amaliyahipun panjenengan. Mergo amalan soleh panjenengan ikhlas menawuh wonten mriki kita para sapamri. Muga-muga kita sareng persis kados niki dikumpulaken tenggene swarganipun Gusti Allah sareng kali Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Yang di seberang jalan sana, halo. Assalamualaikum. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman senek napa mboten? Ora keduman. Mulane mangkate sing gasik. Sing ora keduman senek tetep rejekine sing barokah. Ngapunten nggih, njenengan mboten saged mriksani raine kula. Ngeraik-raik nanyong iki kudu ngeraik-ngeraikna sampean. Raine kula mboten ketinggalan saking mriku. Dados sing penting suarane cetho nggih. Cetho napa mboten saking mriku? Cetho matur suwun Mas Son. Kalau lagi bicara tolong ehonya dihilangkan saja. Jangan ada echo di antara kita. Kecuali nek lagi maca selawat. Ane kita sonten iki echo kali efeknya dihilangkan mawon, Mas. Supaya mature kula langkung cetho karena kula nek ngangge echo niku malah mboten saged mireng suarane kula. Dados sampun ageng echo ngagem efek karena suarane kula niki dasarempun ngebas. Nek ngangge echo malah mboten jelas. Nah, kecuali nek makke lagi maca selawat. Matur nuwun Mas Son, mudah-mudahan sound sisteme tambah laris. Rejekne sing murah berkah barokah. Ya Allah Mbak Putri. Urung didongan niku melaku kuben bali. Sapa wonge mangkat ngaji? Durung dipimpin doa kuben bali. Maka bapake bojo meneh. Mboten-mboten nuwun sewu kan Mbak Putri sawek gadah hajat, biasa wong anggar sepuki beser. Mau mangkat wis krok wis pipis. Nembe ngaji krasa kepingin pipis meleh. Ora apa-apa, saleh pancen wong angger istu wa manu amir hununaki sufil khalqi, barang siapa dipanjangkan umurnya dikurangi nikmatnya. Mudah-mudahan kita diparingi sehat panjang umur, umur sing manfaat, umur sing barokah. Allahumma. Amin Allahumma. Kembali malih. Dados ketika sang istri lagi hamil, sang suami kudu kathah riyadhah kali Gusti Allah. Kok mboten namung wong wedok sing riyadhah, karena hamilnya wong wadon rekasane tiyang istri hamil ikut tirakat karo Gusti Allah. Maka kudu direwangi kali seorang suami. Pak Lintang rungokno. Nggih Pak Lintang niki ngagem sarung, ngagem jas niki persis kaya pengantin sunat malah niki. Alhamdulillah, dados putrane kali sunate pingkane. Moga-moga berkah kabeh. Allahumma. Yang ketika seorang istri hamil bareng pun pitung sasi, sekawan sasine dikebah matang sasi. Bareng pitung sasi yo dipitung sasi. Mulane sing sekawan sasi diwastani nggen kula ngapati utawi ngupati. Mriki wonten adat ngaten mboten? Sami nggih. Ngapati, ngupati nikut karena penting ketika bayi jabang bayi wonten kandutan pikantuk kawan sasi utawi tigang wulan sekitar lewih rong minggu, ternyata Gusti Allah menika sampun menyempurnakan anggota badane si jabang bayi teng kandutan. Dados tangane pun ketorong lajeng meriksani niki nggih pancen dereng patoso jelas ning sampun kagengan netro kanthi sempurna, lajeng anggota wajah kanthi ketingalan jelas, lajeng suku nggih pun ketingal jelas. Mula kenapa teng kawan sasi menika penting, karena kawan sasi jabang bayi teng kandutan wonten ing ngene Loh Mahfud menika dipuntulislah takdir-takdir si calon jabang bayi. Ditulis takdir dawa cendeke umur, ditulis takdir rezekine, ditulis takdir derajat pangkate, lan dipuntulis takdir jodone wonten ing kawan sasi wonten kandutan jabang bayi. Mula pentingnya ngupati ngapati dikatah-katah maca selawat zikir karo Gusti Allah, rak ketinggalan maca Quran, supaya ketika dicatat jabang bayi wonten ing ngene Loh Mahfud adalah jodoh
takdir ingkang sae, yo umur ingkang barokai, amin Allahumma. Bu, ibu, tenggen kula baik niku selamatan ngapati utawi mitung sasi niku kathah damel daharan kayata pertama ana kupat karo lepet. Kupat lepet niku adalah sekul ingkang dibungkus kali janur. Sesugih-sugih Bu Dewi ora pareng kupate dibungkus karo plastik. Dibungkus styrofoam nggih mboten pareng. Pokoke jenenge kupat, arane lepet kudu dibungkus ngagem janur. Berkahi saking jannah lan nur, muga-muga cabang bayi sing dikadut menika ngeres-leres ahli ning swarga. Allahumma. Ana mali daharan didamel ya ana rujak. Leres nggih. Sekawan sasi napa pas pitung sasi ndek merujak niku? Pitung sasi nggih. Tapi nek tanggen kula ya kawan sasi niku. Kemriki wonten sing sekawan sasi pas damel rujak. Tanggen kula pokoke ya sekawan sasi, pitung sasi rujak ya didamel. Kenapa kok harus daharan rujak sing didamel? Soale rujak niku kan warni-warni rasane. Ana asin, ana legi, ana kecut, ana sepet, sampai getir-getir pedes. Ya getir-getir anyep ya Bu, getir-getir pedes. Gara-gara sampean ra usah melu iku campur. Melu mbayari ora. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Getir-getir anyep, ya ana rasa pedes. Ternyata niku rujak didamel ketika ngapati utawi pitung sasi niku dalam rangka supaya jabang bayi teng kandutan ngerti ngesuk lahir ngalam dunya rasane kaya rujak. Ngalam dunya rasane kaya rujak dadi jabang bayi ben ora kaget uyan dunya ana sing rasane kecut. Ana sing rasane sepet, ana sing rasane pahit, ana rasane getir sampai pedes. Terus mau kena jauh kaget ngalam dunia ini ujiannya warna-warna mulo sampai ana rujak digawe daharan urap alias kluban cara wong Cilacap. Laras nggih Bang nggih? Wonten klubane mboten mriki ngapati? Mboten wonten. Wonten sing wonten, wonten sing mboten. Nyong nganggo sing ana bae lah. Sing ora ana ya ora apa-apa. Karena wekdal kula ngaji wonten ing tanah Kesesi ternyata kata yang namanya jamaah Nahdlatul Ulama nggih kata Rifaiyah nggih wonten nggih, Rifaiyah nggih wonten, Muhammadiyah nggih wonten, tapi masyaallah hari ini Nahdlatul Ulama ngerangkul sekabehane masyarakat wonten ing Kesesi. Tepuk tangan dulu dong buat GP Ansornya luar biasa sing keprok entuk duit 27 juta nggo mangkat umroh plus muga-muga iso ziarah Mekah Madinah sesuk dadi bapak haji ibu hajah. Amin Allahumma. Bu, tenggen kula Cilacap nek ngapati karo mitung sasi niku ana klubane. Kluban cara mriki napa? Sami nggih, ya kluban utawi urap lah ngaten. Kok kenging napa tiyang hamil matang sasi pitung sasi kudu ana klubane? Ternyata kluban niku cara jaman biyen daharane wong ora duwe. Sale wong ora duwe dina-dina mangane urap. Mangane kluban. Tapi ternyata kluban urap niku maknane panganan sederhana tapi disenengi wong akeh. Leres mboten? Malah justru wong sugih nek mangan teng gene rumah makan restoran, malah niku sing dipilih niku urap. Akhire kula belajar saking pengalaman kula niku Bu, gadah sederek kenalan teng gene Washington DC, Amerika Serikat. Apa ora sangar aku? Kenalan iki wong bule. Dheweke ngertos kula niku saking YouTube. Saking YouTube sering mriksani, lajeng dipadosilah alamat saking Facebook. Ya saking Facebook mendalamalilah takon-takon karo wargane Cilacap. Akhire njur kala wingi sekitar 2019 piyambake kondur wonten ing gene Indonesia mencari saya sak keluargi. Piyambake rawuh tanggene Indonesia juga nggawa sak keluargi mergo kabeh bojone. Dalem. Oh, sampun azan zuhur. Pun midanget tanpa dereng niki. Nek ana sing krungu cetha paringi pirsa kula.
Oh sampun duhur. Anje adzan duhur rumiyin sekedap dipun hikmati kanthi sesarengan. Shalawat ala Nabi Muhammad. Wayah umur ngantos dumugi luhur menika. Mudah-mudahan umur kula panjelas dosa sak mriku lan sak terasipun tawil umurana dipun paringi umur ingkang manfaat, dipun paringi lenggah ingkang maslahah. Dan mudah-mudahan berkah yuswanipun kula panjenengan sedaya dipun ampura dosa-dosanipun kita sedaya. Amin. Allahumma. Salatnya wajib, ngajinya wajib. Jalanaken wajib tapi nyepelokna wajib niku ya salah niku ya dosa. Amangka karena kita sahuk wonten ing majelis taklim niki sampun wayah luhur, mudah-mudahan kula panjenengan sedaya sak mangke sak bibare doa boten leha-leha tapi langsung melaksanakan salat duhurnya. Karena kula panjenengan sedaya sampun midhangat azan duhur, monggo niat salat duhur sak niki sak jroning ati. Monggo niat rumiyin. Kenapa kok niat sholat duhur esak meniko? Gini ku sepindah malih supaya kita tidak dinilai oleh Allah menyepelekan hal yang wajib. Soale inna sholata kana ta'alal mu'minina kitaba mauquta. Sholat adalah kewajiban setiap mukmin yang telah ditentukan waktunya. Pramilo, lesun kanti sangat niki sawetawis maling nggih. Niki sampai jam 1. Sampai jam 1 ngajine Bu Dewi. Masya Allah, nek ngajine sampai jam 1 siang, ibu kuat. Ibu kuat, bapak-bapak sanggup, Pak PJKD sanggup, bapak sanggup, ibu kuat, aku ra melu-melu. Moga-moga sampai pun acara betul enten alangan satu kali pun menopo. Allahumma, amin. Allahumma, kembali mali, kluban guys, panganane wong ora duwe, panganan sederhana, tapi ternyata disenengi wong akeh. Dan iku kula gadah sederek kenalan teng Washington DC ya mbak langsung lah tindak teng gene gubuke kula 2019 kala wingi saderenge corona juga tindak ngen kula. Ternyata piyambake niku wis kenal koyok mumpuni niku kaya sedereke dhewe padahal dereng nate kepanggih niku bareng dugi tenggenan kula malah kula bingung bu soalnya kerawan tamu bule. Lho ya kula arep nyuguh napa ya namanya Sayyibul Bait harus nyuguh sing apa duweni tapi yo tamu agung ya kula tumbasaken sing kirane saged didahar wong bule. Mamake kula masak saanane lah teng griya tapi kula langsung pesen hamburger wonten ing gene KFC ne Purwokerto sekalian ayame nek teng luar negeri kan ya panganane ngono kuwi hamburger ya spaghetti pizza hat ngono. Ya pisahat. Kula pesen bareng duking griya, piyambake lungguh kula sediane ana hamburger, ana KFC, ana anu pizza hat bareng ngono. Mae kula masake mung masak geluban, usanane wong dusun wong kampung. Dari segi makanan yang saya siapkan ora ana sing dimek babar blas. Malah sing dicicipi kelubane mae kula, Bu. Bareng ki bule mangan kluban dhewe ngamel. Aku buatin yo bule kok ngamel temen mangan kluban. Doyan banget kisah keluarga. Jur bulene takon, "What this is?" Wih, ngobah sa Inggris dhek ngomong. "What this is?" Apa iki? Tak jawab, "This is a urap, you know." You know urap? Oh, yes. Urap. This is a urap. Yes, I do pakdel. Ya aku ora ngerti bahasa Inggris aneh bahasane. Oh this is a urap, yes this is a urap, I do pakdel. Bulene ngomong meneh, wah urap this is a nyelekamin, amazing. Jadi nyelekamin, tak nyong kaget anak amazing bahasanya nang nyelekamin barang. Ki bule oh apa rane, bareng tak telusuri jebule kui bule pancen wong luar negeri tapi asli kelahiran Purwokerto. Pantesan ngerti basa nyelekamin maring kluban yo ngamel. Padahal dhe'e niku adalah orang asli Purwokerto ning domisili teng Washington DC Amerika Serikat temriko pegawaiane dados insinyur teknisi pesawat terbang. Mboten teknisine malah tapi insinyure kepalane niku. Kula tanglet malih kok iso nyambut gawe teng luar negeri mboten teng Indonesia kemawon. Dhe'e matur, sorang ngobah bahasa Inggris meleng. Sekurang nyelekamin si aku
mumpuni aku bareng wis lulus saka Indonesia, kula bareng duwe ijazah nglamar teng pundi-pundi ki ora ana sing nampi. Padahal titel aku ki dhuwur. Akhire njur kula hijrah teng gene Washington DC, alhamdulillah teng kota Seattle. Aku dipun tampi teng gene pesawat terbang teng gene bandara, tapi dados insinyur kepalane sanggawe. Masyaallah. Sing tak pikir, yo ngatasé insinyur bahkan piyambake teng luar negeri kembulane sekali dolan teng Indonesia. Nek pulang niku 1 tahun 2 kali. Nek wis silaturahmi kepanggih kali Bapak Ibu, dolane kuwi karo bos RCTI Hari Tanusud di Bio Bu. Sing duwe filme sinetron Ikatan Tali Rafiyah. Kulo kaget niku. Jebule mantune yo artis, Bu. Sing tak heran ingatase insinyur, dhewe wong sugih, titele dhuwur. Masya Allah, ya mbak matur begini, aku tetap ngesuk nikmati kepingin dikubur nang Indonesia mumpuni. Ora kepingin aku dikubur nang gene Washington DC. Aki uripe mawon musim dinginannya saya rakaruan apa meli ning kuburan kono. Aku kepingin mati kini nang Indonesia. Kenapa pak? Soalnya mumpuni aku nang Indonesia yo duwe anak-anak asuh. Dadi ana bocah-bocah sing ora padha mampu sekolah tak sekolahke gratis ning gene Jogja. Muga-muga aku iso mbukak ning cabang Purwokerto barangan. Bareng akhire kula batin ya Allah, iki ngene iki ya jebule wong wis sukses, wong dari sejak alit niku diparingi daran ingkang halal ingkang bersih, Islamnya memegang teguh, ternyata bareng wis sukses tetep dadi wong sing andhap asor, lembah mana kaya dene mangkene iki kluban. Panganane ora duwe. Sederhana tapi disenengi karo wong akeh. Maka kluban urap niku ana teng kene tiyang hamil kawan sasi pitung sasi dipun damel ngala barokah kali para masayih didongaaken niku kluban dadek kejabang bayi sing dikandhut wong sing lembah manah wong sing andhap asor sekalipun sesuk ning alam dunya bareng urip dadi wong sugih wong sukses tetep disenengi kaya dene kluban sederhana tapi iso disenengi karo wong akeh. Amin Allahumma. Kata sangat niku daran sing didamel tenggene tiyang ngapati utawi mitung sasi. Lah bareng wis pitung sasi ya tetep diwontenaken syukuran. Gene iku karena kabba yakubu kabban. Bayi wonten ing pitung sasi kandutan ibuke kabba yakubu kabban. Njungkel arep njungkel njur njungkel tenanan. Mula lagi njungkele niki lah arep lagi golet dalan bayi. Kudu didongaaken supaya nggone jungkel pun ya dirahmati karo Gusti Allah, jungkele sing tenanan, golek dalan sing mapan supaya ketika ngenjang titi masane babar wonten ing alam dunya ya diparingi slamet wilujeng. Niku Islam teng tanah Jawa, leres-leres rahmatan lil alamin. Mboten namung sekedar lho, ijik-ijik bojo langsung meteng, ijik-ijik apa ujug-ujug cara kene? Ujug-ujug. Ujug-ujug. Ucuk-ucuk dodo kicik-kicik tiba-tiba kok meteng ora kabar-kabar karo tangga tepaling bareng babaran yo kaget tanggane leres Bu ontene kabar matang sasi ana sing mitung sasi supaya tangga teparok ora padha kaget plus karo ndongakno plus karo sing dhe hajat maring sedako ndongaaken karo jabang bayi sing dikandhut bareng empun lahir nikilah adab saking keluarga kagungan putra jelas seorang kepala rumah tangga kudu tanggung jawab harus siap di samping seorang istri memberikan support dukungan bareng bayi ini lahir dipun adzani supaya suara yang pertama kali didengar si jabang bayi adalah suara ajakan ibadah salat karo Gusti Allah. Kemudian bareng pun pitung dinten niku cabang bayi bareng lahir tiang sepuh kagungan tanggung jawab nggih pun menika sunah di atas sunah nggih pun menika mengakikoh ingkang putra kullu hulamin murtahanun bi akikatihi tutbahu anhu yauma sabihi wa yukhlaqu wa yusamma. Sing jenenge bayi bareng wis pitung dinten lahir menika dipun bebasaken teng sak lebeting gaden dipun akikoh ngene iku disembelihaken hewan kurban jur dipun paringi asma sae dipotong rambutnya rambute menika dipun timbang pinten gram menawi pikantuk sepintene gram mangke dipun ijoli kalian emas supados dipun sedhakaken kali doa yatim piatu tawitene fakir miskin nggo sedhakowan. Ana male sing matur, apa ketika lagi prosesi akikah dipotong rambutnya, ki bayi kudu diputer karo disolawati. Ana adabe napa mboten? Memang mboten wonten teng zamane Kanjeng Nabi.
tapi kan ya supados kabeh mau saged motong rambute supados estu disolawati ya diberkahi maca solawat kan ngaten. Ono sing matur jare ra perlu, menawi mboten ngangge ya mboten napa-napa. Mun iki dipotong rambute ya masa kon bare dicukur kok ditepuk tangani tok lho ya ora pantes kan disolawati. Ngaten nggih Pak Ustaz, supados ngalah berkah kalian syafaatipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Dipun paringi asma ingkang sae, innakum tud'auna yaumal qiyamah bi asmaikum wa asma'i abaikum, amangka fa ahsinu asma'akum. Yang namanya nginjang tengkene akhirat, kita niki akan dipanggil sesuai dengan namanya dan dipanggil nama ayahnya, maka fa ahsinu asma'akum, maka panggillah, diperbaikilah, dipersae, dipercantik asma putra-putrine panjenengan. Dipun perbaiki asmane panjenengan. Dados maringi asma karo putane ora sembarangan lho niku. Kudu ana maknane, ngemu ateges ingkang sae. Mula tenggene Islam namung disyariatkan nama yang baik. Badhe mencontoh nama-nama para nabi boleh, silahkan. Tapi yo asmane kudu tanglet rumiyin kali para masyayikh, kali para kiai. Asmane sae napa mboten? Umpamane makna Jawi nggih silakan. Sing penting tanglet rumiyin. Aja sampai dumeh anake lahir hanya sekedar ngepasi jaman, ngepasi waktu. Aku udan bledek ngapar-apar udan deres. Amangka asmane diparingi nama Tatang Guntur Badai Halilintar. Ya bocah nek ngomong nyentak-nyentak nyamber-nyamber kaya bledek. Dume lahirnya Rebopon diparingi asma Bopon. Saya sinten? Ayo lahirnya dina Selasa Senin. Selasa Senin. Selasa kok Senin. Dadi asmane Sanen. Jebule nggone lahir pas bapake lagi puasa Senin Kemis, maksudnya ngono kuwi. Arep di artine seperti itu ya boleh, monggo. Ana sing ngomong lah apa arti sebuah nama? Jangan salah. Jeneng niku penting. Seumpama kok asmane putane jenengan elek, sesuke putane kok jenengan dadi wong sing apik, ya lho kok luar biasa. Salahe kaprah, Bu. Contoh anake diparingi asma setan. Syaitoni rajim umpama, dume mundut saking ngene ayat Quran upami basa Arab syaitoni rajim. Ternyata besok gedhe anake dadi ustad, dadi mubalik kondang kepada akhinal kiram al-ustad syaitoni rajim. Ya jamaah durung aja bubar disit. Ngising ceramah setan. Mari asma ingkang sae kali putra putrine. Sing penting dianjurkan ingkang ngemu ateges makna ingkang sae, supaya putra putri kita semua pun yo anake dadi percaya diri. Nek namanya baik, anake yo percaya diri. Kembul neng masyarakat yo diundangi sae. Mung kadang-kadang wis asmane sae be ono sing marabi. Cara ngene kulo marabi. Ono sing marabi ora apik. Ngerti-ngerti mumpuni. Duma ireng diundang ketubluk lembing sembarangan. Duma kulit ireng diundang lembing aku ya Allah sakit hati. Duma asmane sae ning mambune keringet luar biasa ra enak diundange walang sangit. Kadang-kadang asmane sae mun kadang teman masyarakat ana sing ngucape mboten sae, lho apa meneh asmane mboten sae. Mula Islam tidak mensyariatkan memberi nama niku adalah perpaduan dari nama ayah dan ibunya. Senikan model ngaten niku. Nek anake lahir niku perpaduan singkatan dari nama ayah dan ibunya. Contoh, bapake Dedi, mae Novi, anake dadi Devi. Ya mantan pantes. Tapi coba nek Islam mensyariatkan memberi nama singkatan dari nama orang tuanya. Ya masa ake bapake Basuki, mae Kokom, anake Baskom. Maka Islam tidak mensyariatkan nama niku singkatan dari nama orang tuanya. Tanglet rumiyin kali para masyayikh. Malah nyuwun ijazah kiai. Niki anake kula alhamdulillah sampun lahir. Kula dipun paringi ijazah niki lah. Siada doa panjenengan kinten-kinten asma ingkang sae niku kangge anake kula sing dos pundi kiai? Anake kula estri lahir dinten wingi umpamine dinten Ramadan. Niki diparingi asma sinten tanglet kali para kiai? Wis diparingi asma sae, njur dipun akikah. Nek lare estri menika kambingnya satu, nek lare kakung kambingnya dua. Neng yo non sewu pamine bareng pitung dino lahir kok tiang sepet dereng mampu, nggih boleh di hari ke-14-nya. Hari 14-nya tetep enggak mampu, boleh di hari keselikurnya. Hari keselikur.
ternyata kita yang mampu nggih mboten napa-napa. Yang namanya akikoh niku tanggung jawab yang seputar terkait waktu, batasannya sampai ketika anak menginjak usia akil balik. Nek berbalik kok arepan akikoh dhewe mboten napa-napa. Ngono sing nyidro, nyidro ngeten. Lah, wis bujang prawan nembe akikoh. Ya wedhuse sia-sia maneman. Oh, iku hukume sapa? Wonten sing ngendika jare ya namanya akikoh kok anak wis bujang prawan ki jarene daging akikohnya hewan kurbannya sia-sia. Maaf, nuwun sewu. Niki ana dalil sing rada kenceng, ana sing fleksibel. Kula nek ngangge sing fleksibel. Yang namanya tiang sepuh terkadang kemampuan niku kan durung mesti, Bu. Bareng anak wis bujang prawan iso nyambut gawe dhewe. Maka diperbolehkan tenggene Islam ketika anak wis duwe rejeki dhewe, tuku wedhus dhewe, lajeng dipun sembeli dipun pasrahkan kali masyarakat paringi pirsa, bahwa ini adalah mengakikoh saya sendiri. Kanjeng Nabi pun ketika akikoh, ketika nembe dipun angkat sebagai rasul, berarti ketika yuswani pun sampun menginjak dewasa. Pramila kula panjenengan sedaya niki aja sampai salah paham. Ana malih sinten masyarakat matur begini, lha wong dereng diakikoh kurban ora sah kurbane. Ana malih sing matur ngaten. Ada lagi yang bilang, bocah durung akikah amangka dongane wong tok kira tembus karo anak. Salah, Bu. Ki ora ana sangkut paute karo apa-apa. Sangkut paut kali kurban ndak ada niku. Kurban Idul Adha niku adalah sunah kangge sinten kemawon sing tesi urip. Mbuwe sino mbuwe wis tuwa dianjurkan setiap setahun ki sekali ngepasi Idul Adha. Mula kadang ana Pak Haji ditakoni, Pak Haji, tahun ini kurban apa ora? Ya ora kurban, wis tahun ini wis kurban. Ki salah. Yang namanya kurban niku adalah sunah kangge sinten kemawon butuh ambunom, nek mampu rejekine lampang setiap tahun sekali boleh, monggo sangat dianjurkan. Ora ana sangkut paute karo yang namanya akikoh. Terkecuali begini. Dinten menika badhe mang akikoh putra. Dua hari berikutnya Idul Adha. Maka sing diruminaken sing pundi? Ya sing akikahe rumiyin. Kurbane muga-muga esuk taun ngarep malih iso niku ngaten. Dados ndak ada sangkut pautan pucah kurban di akikah mon durung ya dongane ora iso tembus karo Gusti Allah, ndak ada. Intinya akikah adalah sunahipun yang ditanggungkan kepada orang tuanya, bukan kepada sang anak. Terkecuali anak bareng wis gede, wong tuane durung mampu mengakikah, maka boleh beli kurban sendiri, hewan sendiri, dipasrahake kangge mengakikah diri sendiri. Supados menika dipun lebetaken wonten ing sajroning gaden lan ditokke sajroning gaden, wis dadi putane panjenengan mutlak, dunya akhirat tanggung jawab tiyang sepuh. Ngaten Bapak Ibu, niki pun jam 12:10. Nggih, mau kula minggat jam 11:15. Niki pun jam 12:10. Insyaallah pun cukup. Dalam nek dereng mangke pindah teng desa kesuwen. Apa? Nenten apa? Ya kuasih. Kelalen. Ya aku kan dudu wong kene. Mboten ngertos dasen apa makene iki? Kuasen. Aku mik ngomong apa? Oh, kesuwen berarti salah aku ya. Maafkan aku. Pindah teng kene desa Kuasen, semoga sakit nggih. Berapa kilo saking mriki? 1 kilo. Ya Allah, perek nemen. Ya Allah, mumpuni laris manis Tanjung Kimpul. Mumpuni laris jamaah padha kumpul. Moga-moga syafaate ya kumpul teng mriki, berkah wasilah hajatipun Bapak Lintang sak keluarga. Amin Allahumma. Mudah-mudahan Bapak Lintang, Ibu Dewi sak keluarga dados mergi ingkang mawaddah warahmah, keluarga ingkang sakinah, keluarga ingkang ahlul ibadah, keluarga ingkang ahlul jannah. Adik kula, adik Dea lan adik Eka dados lare ingkang saleh-salehah, lare ingkang qurrata ayun, lare ingkang ahlul Quran, dados lare kami guna mungkin agama nusalan bangsa. Kita semua dipun tetepaken islame, ditetepaken imane, ditambah ikhsane, kabaran sehat panjang yuswa, ngesengka manfaat ingkang barokah, lan pungkasan gesang sagat husnul khatimah. Amin Allahumma, amin Allahumma,
ampun kontur ampun sengkarmin, saya istuk lonyun berkah doa saking para masyayikh wonten ing tlatah Karangrejo samangke dipun imami kalian akhin al-kiram ramokei Agus Junaidi. Semoga saya istuk kagem dalem nyuwun tambeng berkah nyuwun siada umbutan sakit kula amargi kula tesinem kula ngeta yang istri justru kiai kula titip pesen orang sah kwelenjean mumpuni mangkot. Doa dipun pimpin kalian para kiai sekalian kuen jaluk dungo jaluk siadah karo masyayikh wonten ing desa ingkang kangge ngaos samangke Rama Kiai Agus Junaidi ingkang derek mimpin doa dalam ngaturaken agung panuwun Bapak Kades PJ ingkang sampun memberikan izin kali Bapak Lintang sang warga wonten akan hajat menika mudah-mudahan panjenengan samangke sakbibare doa kondur ganti lujeng widodolir ingkang saking sami kula menapa saged pinanggih mali wonten ing lain majelis saking kala sedaya kala pati iki papunten. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan saestu, mohon bimbingan ugi mohon didikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dati pun mimin kalian Bapak Kiai Agus Junaidi. Semoga salu ala Nabi Muhammad. Salu ala Nabi Muhammad. Qabbalallahu minna wa minkum.